Nih. Lapo sampean ro gendut iki lak dodol beras nang aku tas 10 kilo sing kok sampean gak iku lho. Ya Allah, Baito. Lho sampean gak ina. Kuwabe ta tak istri tanpa terkecuali kono ku ya apa cek padha cek roto. Iya jene sampean dermawan. Didol lakoni ku lho kok jarine pole aku gak butuh beras aku iki butuh dhuwit koyo duwe gendaan anyar nek ku mi arekku. Aduh gobet maneh. Liyane koyo ngono wae. Tapi aku ya gak kehilangan akal wong aku iki cerdas ya mi ya otakku otak kancil. Tuku piro? Didol 150 ya. Ora tak go dhisik etok-etok aku ngene. Engko ya dhuwit ndek omah, soalnya aku gak nggo dhuwit etok-etok aku ngono. Tak gondol mlayu ta. Ya digawe jale BPKB ku 2 wulan wong aku sing nyicil. Arekku ya apa mi? Opo arek nemu pitik capilan. Gurung ono karmae apa arek. Lek wis kena karma ku apok. Ya wis wingi karma ya. Karma, ora ono karma ta. Gerugo gak iso 500 ilang wis mi ya. Iya iku njauh tempuh aku kok. Ngono ku yo dadi lho ngene aku gak iso ta mi kok di omong nang wonge ngene yo gak iso lah klambine ku inden, lah gendutku ping telune wong normal wait yo. Lah iya. Arek gak pati normal berarti mi yo. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Masa opo sampean ngene iki mi? Iku manga cumi bumbu hitam. Ya Allah, udang blenger koyo yo. Udang galam blenger aku wis kane rendang wis koyo blenger sampean wis blenger. Iku wae tapi masa cumi tak gandengno ambek anu cah kangkung Sri. Aku mangan cumi paling mek njupuk loro. Gak wani akeh-akeh kon lak rodi. Lah lemene male dadi blendrang mi. Yo ayo tak kekno kono. Ya aku suwun yo mi. Separo ya. Ya Allah, masyaallah.